Pak. Pak. Hmm. Kayak ngono to. Jam piro iki? Jam 2:30 lho. Delok HP-mu menit rek wis teko. Ini mau angkat ra mau. Yo ora no, megur aku tak inceng ngene WA-ne tak inceng. Tak inceng Mas iki aku wis teko. Makane sampe tak gugah. Sik. Heh? Sik. Tak ngumpulne ngumpulne tenaga sik. Ngumpulne kadhe. Ya tapi wis enak aja. Wah, tok sampean. Engko tukokno komik. Tukokno komik. Ya ora tukokne kelek sing tuku sampean mesti tukumu sing das gundul. Aku cuma ngomong dumen aku das gul. Modal. Dumen aku ngomong komik das gul. Ya delok. Mumet ora turu mes sedilut. Gak. Kambine wis garing bareng senam sing iki kecendik iya. Heeh. Garing jajal delok garing kurang tak delok. Sampeyan mamsek ora? Heeh. Wajibune mamsek ya. Heeh. Karo kambine tak delok. Jajal delok lambene garing kurang karo lan nosgo pisan ya. Iya. Piye tenaga.